Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, bunyai, bapak haji, bu haji ingkang tansah kawula mulyakaken sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur, ugi ingkang kawula mulyakaken wabil khusus panjenenganipun Bapak Yai Sundari, Bapak Haji Sundari, Bapak Haji Sofi, ingkang kawula mulyakaken para hadirin hadirat jamaah ingkang rawuh wonten ing masjid menika, ugi ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ila hadratin nabi Khadir Abul Abbas Balia bin Malkan wa ila hadrati sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsyabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'ana Allahu bi'ulumihim syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والmuslimin والmuslimat wa khususan ila arwahi khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan Mbah Kakung Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah taala dipun ngapunten sedaya dosa lan klepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun wonten alam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Lan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi ya dados amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala. Lan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra-putri ingkang shalih lan shalihah, kita sedaya saged nindakaken ngibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nyuwun hidayah suratul Fatihah dipun tujuaken kagem Ibu Musri
saat menika nandang gerah mugi-mugi barokahipun suratul Fatihah panjenenganipun Ibu Musri enggal-enggal pinaringan saras alqihas syifa lahal Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga nglajengaken ngaos kitab Syama'il Muhammadiyah nomoripun 7 gangsal. Babu majaa fi sifati izari Rasulillah, nerangaken masalah babe sifate selendange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama hadisipun haddatsana Ahmad bin Mani. Imam Tirmizi dipun ceriosi diceritani saking Ahmad bin Mani, beliaunya saking Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim saking Ayub saking Humaid bin Hilal, Humaid bin Hilal saking Abi Burdah. Abu Burdah dawuh akhrajat ilaina Aisyah kisa'am mulabbadan. Siti Aisyah niku ngedalaken ngetokne rasukanipun Kanjeng Nabi modele selendang sing ditempel. Jadi Siti Aisyah pirsa nggih, Siti Aisyah pirsa ta? Ya Allah, Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi niku lho Bu. Dan ya ceritane Pak, ora percaya nek jenengan ngerti Siti Aisyah, ora percaya nek ceritane kan ngerti. Siti Aisyah niku garwane Kanjeng Nabi, beliaunya niku ngetokne rasukanipun Kanjeng Nabi rupane selendang. Lah selendange Kanjeng Nabi sing dipun aturne kali Siti Aisyah ya menika selendang sing ditempel. Ateges bolong terus ditempel karo Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi iki rasukane ya pernah bolong. Nah bolong terus ditempel karo Kanjeng Nabi. Bolonge nyapo ora ngerti. Pokoke bolong lho Pak ya. Nek jenengan sarunge bolong ora? Bolong. Nah bolonge goro-goro nyapo? Kena rokok, nek wong lanang. Mbok nek Kanjeng Nabi pokoke bolong. Ya ngono ya Kanjeng Nabi ditempel. Mula apike jane ana wong iki duwe klambi iki nek urung nemen aja diguwak. Ana dhewe urung nemen aja diguwak. Pokoke ya dipertahankan. Ngoten lho, Bung. Dadi nek duwe klambi nek urung nemen eleke tetep didamel, digawe. Nek bolong ditempel. Ayo wong kene gelem nempel apa ora? Allah ora percaya. Oh, klambine wis tumpukan dadak nempeli klambi lho ya. Mbok menawa ana. Terus wa izaran walidhun. Terus timbun aturaken Siti Aisyah selain selendang sing ditempel, mriki sarung sing kaine kasar. Jadi sarung sing kaine kasar. Faqalat Aisyah dawuh kubida Rasulullah. Rasulullah niku siyen pas nalikane dijabut nyawane yo gawe sandangan iki. Sandangan si tak dudone sampean iki lho. Jadi iki lho sandangan iki siyen Kanjeng Nabi sedone yo gawe sandangan iki. Selendang sing ditempel karo tapih sing kaine kasar. Jadi diduduhne pramila bejone wong ana wong duwe peninggalane Kanjeng Nabi, Masya Allah. Dah men-remene Pak nggih. Ana kiai sedo, aku njaluk nempel klambine Mbah Yai sing sedo kae. Aku nempel sarunge Mbah Yai. Ngono.
Didamel apa, Pak? Oh, damel ngibadah aja jimat, ngono. Damel ngibadah ngono, iki ngalap barokah, mbaya iki sarunge iki mesti damel salat ae. Aku nempel siji ae, ngono. Biasane tiang-tiang soleh ngen kula ngono, Pak. Pancine sedo ngoten niku terus diomongne, iki sapa sing arep iki? Sapa sing arep iki? Ngono ditawak-tawakne. Ya purun kabeh wonge soleh. Ngono lha nek wonge melek tindak lampahe sapa sing galem sarunge iki? Purun apa mboten? Alah, Allah ramoh ngono kuwi. Wonge ora tau ngibadah. Lha iki lho Pak, pramila monggo awake dhewe ngeten iki pangapunten nggih, pangapunten. Jadi latihan sae kersane benjing pamane dipun timbali kali Allah taala dalam keadaan sae. Allahumma amin. Terus nek sedo saene ngapunten iki, pangapunten sanget. Ojo sampai peninggalanipun klambi kadang kala melu dikubur. Nggih, pangapunten. Dadi kadang enek sarung utawa klambi kopiah melu dipendem karo kalih mayite nek iso aja, Pak. Dados pundi? Ya niku mengke diparing-parene kalih tiyang. Diwewene wong kersane damel ngibadah. Umpamane arep ngewehne, nek sing diwewa niku wedi ya aja ngomong, Pak. Aja ngomong terus terang, wis pokoke ngewehne iki sarung gawe, iki sarung gawe. Ku nek sarunge niku didamel ngibadah, si mayit niki wau pangapunten, si mayit niku angsal ganjarane ibadah. Paham Bu nggih? Aku dhisik natos Pak ngono iki. Natos ana wong tiyang ninggal terus digawa nek sarian kopiahe sik apik, klambine sik apik, sarunge sik sae, timone kono dipendem. Aku arep nglolo ya ora penak. Ampun dibucal ngono. Wis kadung teko ngesor kok. Kadung tuki ngesor dipendem. Nek iso aja ngono. Jadi nek iso ampun ngantos peninggalan niku dipendem kali niku sing dipendem yo kain kafane mawon. Ngeten nggih? Alhamdulillah apa maneh enek malih berita Bu. Aku wingi maca berita niku tiyang sedo senengane montor. Senengane montor. Montore yo dipendem. Dan duwe ngono lho ajaran utawa napa ya keyakinan. Dadi keyakinane ngene iki kesenengane apa nek donya. Oh senengane montor, ninggal, montor ya dipendem. Tipe wacake wening ngono ya Allah. Lah iki pangapunten, wong niku kali bojone seneng ora? Sik to, jajal. Kali bojone seneng ora? Seneng. Lah nek pamane bojone ninggal seharusnya bojone ya ngono. Aku bayang ngono, Pak. Bayang ning ngono lho. Seharusnya kan ya ngono. Wong iki montore dipendem kan kesenengane motor. Motor dipendem. Lah nek senengane bojone, seharusnya bojone ya Allah, wong iki nek ora duwe ilmu ngono kuwi. Terus mamane nek duwe truk njajal, truke dipendem. Waduh iki nek duwe bis dipendem. Lah iki jenenge wis ora nang lalar, ngebek-ngebeki sarean. Wong mawon-mawon niku pangapunten sarane wis penuh. Pemenah nggih ngebok nggih apa niku? Ya mendem bis alah ngantek-ngantek inggon, Pak. Pramila leres. Atau umat Islam niku pun leres, yang nek sedo disarekne. Sing digawa cuma kain kafan. Pun. Dawuhipun Imam Tirmizi, haddatsana Mahmud bin Ghailan. Aku disirtoni sangka Mahmud bin Ghailan. Mahmud bin Ghailan saking Abu Dawud. Abu Dawud saking Syu'bah saking Asy'ath bin Sulaim. Asngat niki dawuh sami tu ammati, aku mireng cerita niki sangka pamanku. Ngam niku paman saking bapak. Ngaten nggih, utawa Pak D utawa ngapunten, utawa Pak D utawa Pak Lek sing sangka bapak. Niku diarani am, diceritani saking ame. Tu hadisu an ammiha, diceritani malih saking pamane paman niki wau. Enake yo Pak Dene Pak D. Niku dawuh ngeten, bayina ana amsi bil Madinah. Kula niki mlaku nek Madinah. Idza insanun khalfi yaqulu irfa izaraka.
Pas nalikane mlampah-mlampah iki enek sangka mburi ngelingne ngene, sarungmu cincingno. Sarungmu cincingno, sarungmu cincingno komburi ngono. Fa innahu atqa wa abqa. Jadi sampean nek mbok cincing niki aman. Aman ora kena kotoran, mulane cincingno. Ketika nyawang buri, Pak, nyawang wingking, sing ngomong iki jane sapa to ya? Ternyata fa idzan huwa Rasulullah. Sing ngomong ikon nyincingne tapih utawa napa ning wau sarung niku ternyata Kanjeng Nabi. Ngono. Fakultu ya Rasulullah, aku matur, ya Rasulullah, innama ya burdah maljaun. Kula niki ndamel tapih, sing tapih niki wau lorek-lorek. Jadi enek keterangan warnane hitam putih, lorek-lorek. Aku ndamel ngeten. Terus Kanjeng Nabi dawuh, amalaka fi uswatun. Amalaka fiya uswatun. Sampeyan apa ora manut karo aku? Ora manut karo tindak lampahku. Lah napa Kanjeng Nabi? Aku nek sarungan piye ngono rada dhuwur, enake kentol, pirsa kentol nggih. Dadi nek tengah-tengahe kentol kuwi. Nek tengah-tengahe apa ning arani kentol apa to, Pak? Betis, dan betis tengah-tengah betis. Niku dadi tindak lampahipun Kanjeng Nabi, jane saene apike kuwi nek tapian utawa nek sarungan oleh tengah-tengah betis. Ana, jenengan yo ngono ora, Pak? Lah ora. Ki lho apike ngono, saene ngono. Mulane kan enek to, Pak. Enten tiyang ngono modele oh dhuwur kae, dhuwur polok ngono to nggih? Enek. Ancene niku tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Napa antisipasi kersane mboten klesreh. Nek klesreh niku mungkin nimbul niku nek kotoran. Mulane diunggahne ngepasi tengah-tengah betis. Ngeten Bu nggih? Alhamdulillah niki wong lanang lho, Pak. Ibu-ibu malah padha ngono kabeh iki. Niki wong lanang senes tiyang setri. Jadi tiyang jalan niku saene ngono. On. Terus malih fanazartu faidan izaruhu ila nisfi saqaihi. Ketika kula sing niki crita niku sing diomongi Kanjeng Nabi, didhawuhi Kanjeng Nabi setelah niku terus nek sarungan enake tapian niki wau oleh tengah-tengah betis utawa kentol. Niku saene ngoten. Dene mengke ngapunten niki sak ngesore ya ora apa-apa nek bab niki mengke wonten. Pun Hadasana Suwaid bin Nasrin. Imam Tirmizi dipun criosi saking Suwaid bin Nasrin. Suwaid saking Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak saking Musa bin Ubaidah. Musa bin Ubaidah saking Iyas bin Salamah bin Aqwa saking bapakipun. Beliaunya dawuh saking Utsman bin Affan. Pirsa Utsman bin Affan toh? Dereng ceritane wis. Utsman bin Affan niku yaktaziru ila angsafi saqihi. Utsman bin Affan niku nek sarungan penake niku ya tengah-tengah betisipun Utsman. Jadi mboten ngandhap, mboten klesreh tapi tengah-tengah betis utawa napa nggih, Pak? Kentol. Aja salah ngomong lho ya. Dan dadi tengah-tengah kentol. Wa qala hakadza kanat isratun sahibi, yakni aku iki gawe tapih utawa gawe sarung tengah-tengah ngoten niru sahabatku. Sahabatku sapa? Kanjeng Nabi. Niru kaya Kanjeng Nabi. Dadi saene ngono. Nek iso, nek sajae rada isin ya mengke didukne, Pak. Didukne sing penting aja ngesore polok. Ngono nek saged ngoten. Pun terakhir hadis menika Imam Tirmizi dipun criosi saking Qutaibah bin Sa'id. Beliaunya saking Abu Ahwas saking Abi Ishaq, saking Muslim bin Nazir, saking Hudzaifah bin Yaman. Hudzaifah dawuh, akhoda Rasulullah, kula ngalap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngalap bi'adolati saqi au saqihi. Ya menika dheke nek
napa sarungan ngeten nggih temriki dugi betis. Dugi betis niku Kanjeng Nabi. Faqala hadza maudhi'ul izar. Kula niki kaya ngene iki lho Pak, ngapunten arep tak contohne kok karo ngadeg bareng. Jadi piye Bu ngene nyontone Bu? Wis pokoke sarungan tengah-tengah betis ngene ya. Tak ngudak ngadeg niki mengke nek tengah-tengah betis. Fa in abaita, lha iki lho Pak. Fa in abaita nek jenengan mboten kersa pamane mboten pede sarungan sak dhuwure polok tengah-tengah betis ora pede utawa emoh fa asfala. Mongko dukno tapi fa in abaita fala haqqa lizarin fi ka'baini ojo sak ngesore polo iki khusus tiang jaler. Jadi cara saene tengah-tengah betis nek sajae mboten saged utawa emoh nek ngarani Kanjeng Nabi dawuh ngono dukno sing penting ojo sak ngesore polo. Sagedipun tampi nggih. Alhamdulillah. Nek ngesore polo jenenge isbal. Isbal niki nek jaman dhisik niki nglesreh-nglesreh. Niku jaman Kanjeng Nabi sian dilarang. Neso aja sampe klesreh. Nek klesreh kuwatire samar ngeneki reget. Nek reget ora apa-apa. Tapi nek najis iki lho ya. Mlaku sret ngono ki terus dilalah ana kuning-kuning apa? Pokoke kuning-kuning najis. Nek kono disampar kenekan katok utawa sarung kan najis. Damel salate mboten sah. Antisipasine tiang jaler ngono nggih. Nesa sak dhuwure polo. Alhamdulillah. Pun. Ana wong salat ngapunten. Ana wong salat selonone lepise sak ngesore polo. Terus dheke salat. Lah pucuke nek ngesor iki ana kaya lemah. Lemah lho Bu. Niki salate sah napa mboten? Ayo dipikir. Jadi ana wong katokan lepis utawa katok sing dawa nutupi polo. Mlaku biasane kadang kala keseret-seret. Terus nggih, seret. Lah iku kono lemahe. Nek lemahe ngono, terus gawe salat. Salate sah napa mboten? Salate sah napa mboten? Sah. Soale lemah. Wong lemah iki mboten najis. Ya permasalahane, lha engko nek ngeneki najis ku mboten sah. Pamila antisipasine aja sampe sak ngesore polo. Enten sing tanglet mbok pilih. Sampun nggih. Alhamdulillah ngeten mawon. Iki yo perlu dingerteni ngene iki. Dadi aja sampe ngene. Iki lho aku ngene iki paling sunnah. Aku lho nek ngene iki sing apik dhewe iki aku. Nek sarungan oleh tengah-tengah betis. Sing apik ngene iki. Nek malih katokan ya ngono sing apik ya ngene iki. Terus duwe rasa aku paling baik sendiri. Lah iki sing rapik ngono, Pak. Iki bener. Iki bener nderek Kanjeng Nabi, tapi rumangsa luwih apik lho ya. Iki sing luwih apik ngene iki tambah mboten sae. Ora apik. Paham ngene iki? Engko saleh awakmu salah, awakmu kleru, sing bener kaya aku, terus rumangsa paling apik dhewe, iki tambah mboten sae. Pun mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo niki ngaji fikih. Ngaji fikih kitab Mabadi Fikih masalah salat jamaah. Salat jamaah niki cara fikih kersane pangapunten kula panjenengan niku nek mboten dingilmoni senajan to ahli jamaah nek ora ngerti ngilmune ora entuk fadilah jamaah. Mboten angsal fadilah jamaah. Lah salat jamaah ganjarane gedhe. Padha-padha salate wong salat dhewe karo salat jamaah padha salate tapi beda pahalane. Leres? Nek jamaah oleh 17, nek dhewe oleh ya to bareng-bareng 17 nek jamaah nek dhewe oleh 1. Wong nek jamaah 17 ada harapan diterima Allah. Kalau salat sendirian urung karuan.
urung karuan ditampa. Sebabnya apa? Salate dhewe terus ngono ya ora iso khusyuk. Leres? Jenengan nek salat piyambak khusyuk napa mboten? Ora, aku ngerti ya modele. Salat mau kerono-rono ya Allah. Bu, lho jamaah. Wong nek jamaah ngene lho sering tak atur nih. Contoh niki jamaah. Imame siji, jelas imame siji, makmume 10. Makmume 10. Lah wong salat kan dituntut khusyuk. Tuntut khusyuk. Pamane ra khusyuk terus pun disah mboten sah. Tapi cara ganjarane wong salat ora khusyuk, Pak. Niku teng kitab Duratun Nasihin didhawuhne ternyata benjing wong niku nek salat ora iso khusyuk ditimbang karo ngamal ternyata abote kalah kalih suwine nyamuk. Dan jenengan bayang nih, salat niku apik, tapi nek ora iso khusyuk ditimbang beratnya niku ternyata masih berat suwine nyamuk. Isih abot suwine nyamuk. Ki salat ora iso khusyuk. Ayo wis padha khusyuk napa dereng? Alhamdulillah ngaku kabeh. Apa meneh ki rame nek digawe. Waduh, salat mikir tumpangan. Ya ora, Bu? Ngaku wae. Ayo ngene iki. Ya Allah, sing duwe-duwe apa salate kadang kula pikirane ten mriki. Digawa nek salat. Iki dos pundi ngene iki benjingne ditimbang. Padahal salat niku cara timbangane abot dhewe. Ora iso khusyuk, ternyata kalah kali suwine nyamuk. Pernah nimbang suwine nyamuk, Bu? Ya jajal to. Jajal ngono-ngono wae. Pancene dicokot nyamuk goblen mak plek ngono, Pak. Jimuken swiwine, swiwi siji utawa loro. Jenengan ya duwe timbangan tumpangno nek kono. Pirang gram ki jajal? Pinten, Pak? Ora obah. Paling siji tulisan siji wis ora enek iki ngono. Ya Allah, dadi salat awake dhewe nek rasa khusyuk ngono. Pramila engko nek jamaah, saiki fadilah sik. Kok nek jamaah mbok menawa imame rasa khusyuk, iki mengke makmume nek salah siji khusyuk tampa kabeh. Ngono. Nek kene wae niki makmume rasa khusyuk, imame khusyuk tampa kabeh. Bu, barokah jamaah. Enek ora ya ngono ki ya. Dadi imame rasa khusyuk, makmume rasa khusyuk. Enten napa kathah? Heeh, teko kabeh iki. Ya Allah. Imame rasa khusyuk, makmume rasa khusyuk, teko kabeh. Ngono. Ya Allah. Terus pundi ngene iki, Pak? Ditampa, Pak. Kitabe Arba'un Rasail, kula sebut ini mbok menawa gadah. Kitabe Arba'un Rasail ditampa. Barokahnya apa? Bareng-bareng. Bareng-bareng niki ditampa kalih Gusti Allah. Tapi nek salate dhewe ijen enek kamar, ngono ya. Walaupun dikancing, dhek bar tandang gawe, mesti pikirane tandang gawe. Leres napa mboten? Ayo cobi ngapunten, ngene iki kepikiran arep ngarit. Kepikiran arep ngarit. Terus dhek salat. Niku dhek sing arep salat niku mikir ngarit apa salat? Mikir ngarit ngono to ya. Lah iya arit urung tak sah. Ngono aku rencanaku ngarit nek kono. Soale dhek iki kene suket gawur ngono arep tak rit. Iki jane wong iki salat apa arep ngarit? Ya Allah, ibu-ibu yang ngono. Iki aku calonnya arep masak ngene. Ibar masak aku arep umbah-umbah. Baru mbah-mbah arep nyeteliko. Loh, jadi salat iki jan merencanakan pekerjaan. Salate ngono. Ayo, ibu-ibu nggih napa mboten? Ngaku ae to Bu ndang wis ngono. Ya Allah, pramila jamaah, Pak. Jamaah. Sampai nemen sangat nika atus kula aturne salat jamaah walaupun karo ingon-ingon. Ingon-ingon apa kae, Pak? Kok iso sapi to ya. Salat kok karo sapi, ora karo sapi, ingon-ingone makhluk gaib. Makhluk gaib mbok menawa duwe jin oleh kenek damel jamaah. Kenging damel jamaah. Asalkan jine jin muslim. Duwe ingon-ingon, aku duwe jin muslim. Ayo baturono salat karo aku. Iki aku ketinggalan salat nenek Anur kono. Baturono karo aku. Yo, siap Bos ngono ki.
Dan duwe ingon-ingon lho Pak. Dadi panjenengan imame wis jine dadi makmume. Ngono. Asalkan niki pangapunten aja sampe nek mengke bapak-bapak niki dadi makmum gek jine wae niki wedok dadi imam ora oleh. Mboten bareng. Kudu imam niki lanang. Ngoten paham nggih? Dadi wampuh nek ngomah berjamaah karo sapa Pak? Karo jin. Karo jin mbuh jine nek ora ya ngono kuwi. Pramila ya pangapunten sangat mbok menawa duwe lho ya, mbok menawa duwe. Gadah napa mboten, Pak? Ora sah duwe, Pak. Ora sah duwe. Sadene ngono. Napa? Napa, Bu? Jin. Terus pundi? Ingon-ingon niku apa? Wis diomong niku ngene sik. Ingon-ingon iki apa? Bae teko. Ingon-ingon ngene lho, Mbah, ngapunten, Mbah. Jin, Mbah. Heeh, pirsa jin apa dereng jenengan? Oh, dereng. Tak kira wis ngerti tak diutuhi kaya ngene. Iki jenenge makhluk gaib. Jin iki ya nek jin muslim, nek jin kafir. Lah jin niku nek muslim yo diperintah ibadah kados kula panjenengan. Mboten pramila nek panjenengan iki duwe niki ingon-ingon apa Mbah nggih Mbah? Jin Mbah. Jin niku kena damel jamaah. Kenging damel jamaah asalkan temeniku muslim. Lah nek bapake dadi imam iki mengke jine ya lanang wedok rapopo. Ngene nggih. Tapi nek bapak ini wau niku jaler dadi makmum ora oleh sing imami jin wedok. Pokoke kudu sing imami lanang. Ngeten nggih. Ngono, ngoten Mbah. Dadi ingon-ingon apa nggih Mbah? Jin, ngono. Ngene iki ngaji kali tiyang sepuh kudu dijelasne lho Pak. Anu lho Pak rojinge oleh jamaah karo ingon-ingon. Lah. Ingon-ingonmu apa lho yo ngono kuwi. Lah aku ngingu kucing iki. Terus kucingnya dijak jamaah nek kono. Waduh, iki salah tompon neh. Ayo cing, jamaah karo aku cing ngono kuwi. Kayak piye salate wong kucing kok ya ora iso salat. Iki maksude ingon-ingon iki makhluk gaib, Mbah. Nggih, arupa jin. Pun nggih. Alhamdulillah. Ya untunge mawon pangapunten. Awake dhewe iki ora ngerti jin. Nek jenengan pirsa jin saiki, insyaallah wis ora iso turu, Pak. Ibu-ibu, Bu. Dadi nek arep nek jeding ngene, duh, nek pojokan iki opo ngono ya. Ya Allah iki soalnya dituduhne kali Allah taala. Kek wonge ora kuat atine. Iki bahaya tambahan. Nah, ini rono wedi lho kae nek gapura kae nek opone ya kae ngono. Ya Allah, wireng kae opo? Malah wedi. Soalnya urung tatak. Tapi nek bener-bener tatak atine diparingi indra keenam bahasane iso ningali bisa jadi yo ora apa-apa. Ngono, pangapunten pun sami ngertos jin apa dereng? Wis rasa pengen, Pak. Rasa pengen. Gara ora iso turu. Bu, saestune kok gara ora iso turu. Pemeneh semuni. Ngono piye jajal. Ya Allah, terno wudu Pak, terno wudu lah nyapo nek buri nek jin lho male wedi to. Wedi. Pun muga-muga serasa ngerti mawon. Nek jine ngerti awake dhewe. Ini iki jine ngerti awake dhewe ora ngerti jin. Tapi benjing nek akhirat diwalik. Diwalik awake dhewe kula panjenengan ngertos jin, tapi besone akhirat jine ora ngerti awake dhewe. Mboten ngertos kula panjenengan. Intine ngoten. Pun malah teko jin barang to kenging ngaji. Jamaah teko jin. Iki goro-goronge lho jamaah kenek damel mbaturi jamaah. Pun fikihe ngeten. Ma hukmu sholatil jamaah. Hukume salat jamaah niku dos pundi? Fardu kifayatin. Hukume fardu kifayah. Enek sak dusun wis jamaah liyane wis gugur. Ora ketatrapan dosa kaya wong merawat jenazah. Jadi jamaah niki kaya merawat jenazah. Hukume fardu kifayah. Ngalar rijali. Bu, ngalar rijali niki asline kagem tiyang jaler wong lanang. Nek tiyang setri jamaah dos pundi oleh pareng, tapi ojo sampai nimbulne fitnah. Nimbulne fitnah niko macake jan menor-menor.
Apa ya minor iki apa? Napa Pak? Minor tenggen kula iki macake pokoke jan ngono lho ya. Pokoke jan nemen banget. Gawe minyak wangi yo kakean, dia mlakune endel. Dan wonge teko apa ora iki? Mlaku iso centat lho ngono. Lah iki sing bapak-bapak malah terganggu. Lho ngono ki ora oleh. Biasa, nggih, biasa. Ojo terus macak nemen-nemen nek jamaah ganggu sing lanang. Asline niki wau tiyang jaler. Pun al muqimina sing mukim. Wong mukim niki sing omah-omah utawa tiyang dawuh ya luwih saka 4 dina. Iku ya disunahne jamaah. Wa aqalluha imamun wa makmumun. Paling sithike jamaah niku imame siji, makmume setunggal. Pipun sah. Jadi imame setunggal, makmume setunggal. Monggo jamaah kalih kula, monggo bareng kalih kula. Dadi enek sing imame, enek sing makmume. Ya ibu-ibu pangapunten, umpamane bapake dereng patek paseh mbok menawa ke ibuke saking pondokan ora oleh ngimami. Karena sing ngimami bu sampean mawon Bu sing ngimami. Sampean kan sing pondokan. Jadi bapake dadi makmum, ibuke dadi apa Bu? Dadi imam ora oleh. Tetep imam iki wong lanang. Pun enten sing tanglet, mbok pilih. Nggih. Imam Yasin tahlil. Maksudnya imame ibu-ibu. Heeh. Mboten napa-napa. Dadi nek iki wong jamaah Yasin kowe. Jamaah Yasin niki mboten napa-napa. Sing dimaksud iki masalah salat nggih. Nek masalah kegiatan Yasin, Yasinan, tahlilan mboten napa-napa. Tapi sing sae panggah wong lanang. Ngoten. Nggih. Lah iki tekoke ngono Dadi apike jamaah teng griya napa teng masjid, ngono to nggih? Sing apik teng Masjidil Haram. Sing apik ngono. Nek jenengan teko pada ya ngono to, Pak. Soale nek jamaah nek kono tikelne ping 100.000 kowe. Nek kene tikelne namung ping 10. Ngono, tapi nek Masjidil Haram ping 100.000. Apike nek kono ya. Ayo sesuk budal subuhan rono. Ya Allah. Lagi budal ki nggih apa wong sing kaji mawon urung budal kowe. Lah iki lho Bu ngapunten. Dadi sing sae teng masjid. Sing sae teng masjid. Masjid adoh musala. Ngoten musala baru niki tebih utawa nek halangan teng dalem, teng griya berjamaah kalih keluargane, kalih bojone, kalih yogane. Ngoten nggih. Walaupun ngapunten ibu-ibu mbok menawa bapak iwa niki dereng jamaah nika, bapak dereng jamaah, ibu wis jamaah. Terus ngene, Bu, pun jamaah, sampun Pak. Ya Allah, aku urung salat iki. Aku urung salat terus sing baturi aku. Sapa iki sing baturi sapa? Ngono. Nah, terus niki wau ngejak ibuke sing bar salat jamaah. Pareng napa mboten? Pareng. Oleh. Jadi ibu wis jamaah terus sholat neh baturi bapake pi angsal pareng dadi sedekah. Jadi sedekah ora namung dhuwit, ora namung materi tapi barengi sholat jamaah kanggone wong sing dereng jamaah iki pareng oleh. Ngeten, Bung. Paham nggih? Ibuke rewang dereng sholat bapake wis duhuran. Terus ibuke susah, Pak. Aku renek sing baturi salat Pak, susah sampai nangis ngono. Nangis ora? Alah, ora percaya aku nek nangis iki. Mbok menawa, aduh aku renek sing baturi ngono ki. Terus bapak wis bar duhuran, bojo kuwatir tak baturi. Rapopo, ibuke salat jamaah karo bapake sing nembe salat jamaah. Jadi bapake ping pindho, salate ping pindho. Ngeten nggih? Lha pentingnya Pak. Kula nggih ngoten, pangapunten tak critane panjenengan. Niat tujuan kula napa ya kersane
nek barang saya ditiru. Jadi kula kadang kula iki taken baturi bojo kula. Pamane pas ngeten sik Bu baturana jamaah kali santri engko ngisak jamaah. Tujuane napa? Jaga salat, Pak. Panjenengan pirsa Mbah Yai Hanan. Mbah Yai Hanan niku nggih ngoten, Pak. Mbah Yai Hanan Kediri niku ahli jamaah. Nek pondok dhisik ya jamaah. Masya Allah. Pokoknya iso aja sampai ninggalnya jamaah. Pun enten sing tanglet malih. Dadi sing saya teng masjid nggih, teng masjid sing paling siji nomor siji Masjidil Haram. Alhamdulillah. Aja ngipi lho ya. Wis subuhe ngipi. Nek modele ngene, anu aku salat saiki nek Masjidil Haram kono. Kok iso? Iso. Ngaku wae. Nah, iki ora oleh. Mboten pareng. Modele kaya gawe kebatinan salate nek kono ora oleh. Niki salat iki dohir batin. Ora kenek batine terus salat nek Masjidil Haram kono mboten pareng. Niki dohire ya salat, atine ya salat. Pun. Sakniki syaratipun jamaah niki sing perlu dipun gatosaken. Syarate jamaah wonten 7. Yang pertama ayyan wiyal makmum al-iqtida'a bil imam. Nek salat jamaah makmum kudu manut kalih imam. Kudu manut kalih imam. Ora oleh sing jenenge makmum iki sak karepe dhewe. Mboten mareng kudu manut kalih imam. Enake manut pemimpin. Jadi nek rakyat utawa makmum iki kudu manut kalih pemimpin jenenge imam. Nek niki wau imame bener, imame bener. Nek imame ra bener ya aja mbok nut. Contone pangapunten tingali mriki. Sing ngantuk monggo diunjuk kopine. Nih, tingali mriki Bu. Bapak-bapak, contone salat maghrib pinten rakaat? 3. Wis oleh telu makmume wis yakin telu mak imame panggah ngadeg kae dadine pira Pak? Imame pinten? Sekawan. Dadi panjenengan wis yakin 3 imame wone iki ngadeg kae panggan dan ngadeg jenengan elingne subhanallah ngono ya panggah ngadeg. Jenengan aja suudon lho ya, aja suudon. Jane wonge apa budhek piye ta jane. Aja ngono lho ya. Iki tenanan iki tak omong nih cara pikir ngono. Aja suudon, aja ngomong elek teng ati. Jane wong iki piye to ngene iki? Aja. Bisa jadi dhek paling diantara rekaat wong ora maca Fatihah. Ngono mulane terus dhek nambah rekaat. Jenengan aja melu-melu imam. Soale wis oleh telu wis jangkep telu imame bene munggah nambah sarekaat. Lah panjenengan niki mengke dos pundi ngenteni imam apa salam dhewe? Ayo cara jenengan ngenteni imam napa salam piyambak? Monggo kersa. Nek jenengan ngene alah suwen niki imame iki wis. Suwen ayo tak salam dhewe kesuwen wong arep becek bareng kaya suwi bin. Lho ngono lho Bu. Jenengan iki salam dhewe ora apa-apa. Disi salam imam ra masalah, cuma ora angsal fadilah jamaah. Sebabnya apa? Disi imam. Lah ben supaya angsal fadilah jamaah jenengan enteni ae. Jadi imame ben nambah sak rakaat nggih. Jenengan ngenteni tahiyat hamidum majid entenono sampai dhewe imame tahiyat terus imame salam panjenengan salam. Paham ngene iki? Iki jenenge imame wau niki ora bener nambah jenengan aja melu. Nek melu tambah batal salate panjenengan. Pun saged dipun tampi. Ngono lho iki soale kadang kala enek tiyang ngeten iki. Imame nambah terus makmume wone iki yo melu nambah padahal wis gendep telu iki makmume kok melu nambah salate tambah batal ngono pun cobi diangen-angen terus pundi Bu meneng kabeh iki paham nggih alhamdulillah pokoknya aku yakin Pak nek aku memberi waktu pun paham ora nek sing teko ki tandane
ngantuk. Iso ngantuk. Tandane paham, aku kesenudon paham kabeh. Nomor loro, ayya'rifal makmum intiqalatil imam walau biwasitatin. Dadi nek jamaah kedah ngertos gerake imam, Pak. Kudu ngerti pola imam, imame Allahu Akbar ngerti. Dan oh imame wis takbiratul ihram wis ngangkat tangan. Wis ngerti. Jadi oh imame rukuk melu rukuk ngerti. Mboten paham nggih? Utawa malih nek ngene iki jamaah nek latar kono apa ngerti imame, ora ngerti. Manut makmum ngarepe. Dan makmum ngarepe. Soale arep ngerti imam kan ora ngerti. Manut ngarepe mawon. Ngeten Bu, ora mungkin makmum ngarepe wae niki ya sak karepe dhewe ora mungkin. Mulane sing dinut ngarepe kula panjenengan. Pun. Lah, iki mulane teko. Yo, nek teng masjid, nggih teng masjid niki mboten napa-napa. Niki kan teng masjid to niki, mboten napa-napa, dak masalah. Tapi nek teng musala niku kedah dipun bikak. Kudu dibuka. Oh nek ora dibuka ora sah. Dan soalnya nyapa nek musala ditutup krekep ngene iki. Lah imame ruku ora ngerti. Sujud ya ora ngerti. Lah niki kudu dipun bika enek salah siji sing ngertos imam utawa makmum burine imam. Ngeten, Bu. Ki nek musala lho nggih. Tapi nek teng masjid ngeten niki mboten napa-napa. Teng masjid mboten masalah, tapi saene walaupun teng masjid tetap dibuka. Lah buka niki ora kudu kathah. Ora kudu akeh, ora kudu ombo, sing penting ketara. Terus cara jalan ana wong penake perumpamaan mlaku niku iso damel dalan nuju dhateng imam. Namung ngono, pamane setengah meter, semeter niki Bu, mboten napa-napa, dibuka. Ngeten nggih? Lah umume kadang kala niku ngapunten, tek musala ditutup krekep. Ngoten to nggih nika? Nek musala sebelahe ngono kae ditutup gaduk ning ngono ki. Aja tambah dibuka. Buka kersane ibu-ibu ngertos gerakipun imam. Ngoten. Pun terus pundi Bu? Oh nggih, mboten napa-napa, mboten masalah. Tapi yo nek iso mbukake sing kene. Ngeten sing ten mriki, ngeten. Utawa pangapunten, apike lho Pak nek jamaah iki ngeten iki. Tingali mriki nggih Bu nggih. Jamaah niku jane asline sing apik niku posisine imam. Terus makmume niku sing ageng-ageng, sing sepuh-sepuh, terus anak kecil baru tiang setri. Jadi urutane ngoten iki, mboten nyamping jane Pak. Mboten nyamping. Jadi imam, makmum sing sepuh-sepuh, terus bocah-bocah cilik ngoten, terus mburine wong wedok. Asline ngoten niku. Lah prakteke nek masyarakat mboten teng wingking, leres to nggih? Nek samping. Dados pundi? Mboten napa-napa asalkan bukaken. Nek manggone musala, nek teng masjid ditutup ora apa-apa. Soale masjid. Dene masjid iki los, Pak, walaupun ditutup ora apa-apa. Soale masjid. Ngoten Bu nggih. Buka ayo pokoke ben supaya ngerti ngeten mawon. Wong niku nek salat, Pak, ngapunten. Wong kadang kala iki muni mawon bingungi. Imam lho muni mawon iki jane wonge wis rukuk apa urung. Ngono ta ya. Wonge wis sujud apa urung. Terus inguk-inguk nginceng modele ngono ki ya. Lah iki kan goro-goro ora iso ningali. Mulane ampre ningali dus pundi jenengan. Oh nek kene ra ketara. Soale teng mriki namung jamaah loro, mbok menawa lho ya. Bukake teng mriku kan mboten ketawis. Dados pundi jenengan teng wingking niki mboten napa-napa. Mboten masalah. Ora kudu manggon nek kono. Ngeten. Paham Bu nggih? Alhamdulillah. Lah engko nek manggone teng wingking ibu-ibu teng wingking niku jane sing apik khusus ibu-ibu ki manggone ora kok sing sop pertama tapi sop paling belakang sing mburi dhewe
cocok iki aku tak manggon keri ngono to. Asline ngono. Lah sebabe nyapa? Kok nek sing manggon ngarep dhewe ki malih cedhek karo wong lanang. Ngono, cedhek karo wong lanang, mulane apik sing nek mburi. Ngono, Bu. Iki nek model sope manggone nek mburi. Pun. Alhamdulillah ngono iki ngaji. Mulane nek ngaji malih ngerti, oh anu lho yu nek mushola iki bukaan lho yu aja mbok tutup ngono. Dibuka kersane ngerti gerakipun imam utawa makmum nek ngarepe niki wau. Pun nomor 3. Allah yataqaddamal makmum alal imam fil makan. Nek jamaah ora oleh makmume manggon nek ngarepe imam. Ora oleh. Apa enten, Bu? Jajal. Kok iso makmum nek ngarepe imam lho ya. Apa pengen ndang disolati. Jadi ora oleh. Mboten bareng makmum nek ngarepe imam. Walaupun cuma semeten iki. Cuma semeten iki, Bu. Sak pecake niki ora oleh. Jadi nek niki mungkin nek ngarepe imam, iki makmume niki imame, niki mboten sah. Si makmum mboten sah. Lho Pak, pamane sejajar terus pundi? Kalau sejajar mboten napa-napa, ndak masalah. Nek sejajar ngene iki, Bu. Sukune sikile makmum karo imam padha niki mboten napa-napa. Salate sah, jamaah ya sah. Tapi saene imam rodok maju titik. Nggih bedane antarane imam kalih makmum. Ngoten. Pun mbok menawa lho Pak. Kula iki soalé ngertos. Kula matur ngene nek cerita jamaah penuh, pangapunten, nggih contone jamaah nggih. Lah niki sing manggon nek kono, pangapunten niku kan lurus sret ngoten niku. Kan enek dalane tebu niku, Bu. Lah engko salate nek kono napa niku gudang napa-napa niku, Pak? Nek parkir niku lho nggih. Iki nek lurusnya mak kenceng, lah salate oleh kono niki mboten pareng. Ora oleh. Padha kalih salate nek ngarepe imam mboten pareng. Pun. Nomor pinten niki wau? Nomor sekawan saniki ayyakruba minhu fi ghairil masjidi. Temriki nyedhek kali imam. Jadi nek enek pangapunten mboten masjid niki ngedoh kudu nyedhek contone mushola Bu, aja ngedoh. Tapi nek teng masjid ngapunten rodok ngedoh niki ya ora apa-apa. Tapi enek keterangan ora oleh fadilah jamaah. Enten nek keterangan malih ya pareng. Paham nggih? Contone ngene tingali mriki. Iki imame teng mriki. Jenengan makmum teng serambi kono angsal oleh asalkan jarak niki mau aja sampai melebihi 300 dirok utawa 150 meter oleh. Cumane ada keterangan yang lain pi ora oleh fadilah jamaah. Lah nyapo lho, sampean iki kok salat kok ngedoh nek kono iki nyapo? Menalah ben penak ngedoh kali imam. Lho ngono kuwi lho nggih. Iki cara nek keterangan niku enek sing ngesahne, enek ulama ndawone mboten sah jamaahe. Salate sah tapi ora oleh fadilah jamaah ngedoh. Nek iso nyedhek nggih, nyedhek kali imam. Soalnya nek cedhek kali imam kok pikantuk rahmatipun Gusti Allah taala. Nomor gangsal Allah yakula bainahuma hail. Antarane imam kalih makmum ora enek hail. Hail niku penghalang, ora oleh. Jadi kudu cara wong liwat niku temuju dateng imam ora enek penghalangi. Contohnya selambu. Selambu niku termasuk hail nggih. Bisa jadi ngonek terawang hail, ngonek tertutup ngene iki jenenge satir. Ngonek mlebu mriki ora enek dalan nuruse, maka tidak sah. Mula wau kula aturaken dipun bika selambune. Iki teng masjid mushola sing musholane niku lho nggih. Iki dipun bika. Nomor pinten niki wau? 6. Ayyutabi'al makmum imamahu. Manut kalih imam. Apa jare imam kudu manut. Maksudnya nek imam rukuk ya melu rukuk, imamnya sujud melu sujud, imamnya tahiyat awal melu tahiyat awal, melu kalih imam. Yang terakhir Allah yaqtadiya biman talzamuhu al-i'adah.
boten bareng berjamaah dengan imam, si imam niki ternyata pengen baleni neh, pengen wangsuli malih. Contone dhek salate imam li hurmatil wakti. Salat niku nek li hurmatil wakti kan wangsuli malih. Leres to nggih? Dhek nek didadekne imam niki panjenengan ora oleh jamaah karo imam sing arep baleni neh. Bu, kok diterangne krip-krip kabeh no temen dhewe. Sik, baleni. Salat kan nenek sing ora baleni neh. Leres to nggih? Panjenengan salat misa sah wis ora baleni neh. Ana wong salat mengke salate engko dibaleni neh. Jenenge salat li hurmatil wakti. Contone dhewe niku pangapunten Bu, salat. Dhewe niki ternyata umpamane lunga iki dhek salate cuma li hurmatil wakti. Niku mengke dhek kan baleni neh. Panjenengan ora oleh jamaah kali imam niki wau. Soale imam si arep baleni malih. Jadi ditangleti jenengan monggo salat Pak. Anu aku iki darurat. Darurat engko aku iki salatku li hurmatil wakti, golek kanca liyane. Aja kanca imam sing dhek salat li hurmatil wakti. Ngoten. Pun enten sing tanglet mbok pilih. Meneng kabeh insyaallah paham nggih? Paham kabeh alhamdulillah. Pun ngaji pramila monggo kula panjenengan nek jamaah diniati ngene terakhir niki kaitane jamaah nek imam iku niat dadi imam sunnah nggih. Imam niat dadi imam ki hukume sunnah. Nek panjenengan pikantuk pengen oleh ganjarane jamaah ya niato dadi imam. Terus makmum niki nek pengen jamaah wajib kudu niat makmum. Lah niatnya makmum mulai dari awal. Mulai Allahu Akbar teng atine niat dadi makmum. Ora oleh nek tengah-tengah. Nek imam, si imam niku niat dadi imam teng tengah-tengah mboten napa-napa. Wis entuk sak rekangat dikeblek komburi plek ngono kae ya. Keblek. Pernah dikeblek napa mboten jenengan? Nyapa, Pak? Kon dadi imam ngono to nggih? Dan jenengan kan sholat piyambakan dikeblek. Itu tujuannya dia ben dadi imam. Dan niat tengah-tengah oleh. Soalnya niat dadi imam. Lah sing makmum niki niate mulai takbiratul ihram. Allahu Akbar. Tengati niat dadi makmum. Kok nek de ora niat dadi makmum, dadi makmum ora niat dadi makmum, maka sholate sah. Terus ora oleh fadilahe jamaah. Ngoten iki. Bedane ngono lho Bu. Dadi nek makmum kudu manut karo imam, niate mulai kok awal, ora oleh tengah-tengah. Pun ngeten mawon. Alhamdulillah jame tasik ora kuwi. Jame isik niki terakhir pengumuman. Dalem maksudnya nggih, mboten napa-napa. Ngaji nggih. Oh, teng Masjidil Haram kan salate madhepe teng Nabawi. Salate imame nek dhuwur, terus makmume nek ngesor, ngono to nggih. Oh, ngono to nggih. Kula dereng mriko marai. Sik jajal didelok niku. Oh ngono nggih Pak Haji nggih. Oh nggih. Dadi teng Masjid Nabawi cobi mengke ya cobi niku dipadosi. Dadi imame nek dhuwur, makmume nek ngarepe ngono to ya. Ah iki. Lah iki jan iki dadi PR kula niki malih ya. Apa sesuk rono ya penake ya. Ya Allah. Paling nek ngarepe lho Pak. Ini kan ya bisa jadi wong nek kono. Dadi ini kan Masjid Nabawi, nek Madinah to nggih, Madinah imame nek dhuwur, terus makmume nek ngesor tapi nek ngarepe imam ngono. Iki dus pundi? Sik digoleki sik iki. Golek sik. Wong jawab iki nek ora ngerti nggih urung apa niku saestu yakin ya ora tak jawab. Damel PR kula. Bu, ini iki jan kiyaine diwe PR lho ya.
Ya Allah ya rapopo Pak. Pun niki terakhir pengumuman benjing dalu panjenengan sedaya menawi wonten wekdal longgar kaaturan ngaos malih. Teng pundi? Teng Ujang. Nek benjing dalu niku teng Ujang, teng Masjid Sunan Kalijaga. Celake makom ketekan nek ngarani ngaten. Ngaten Bu. Dadi teng Ujang, teng makom nika enek wingkinge teng masjid namine Sunan Kalijaga niku ngaos. Sing ngaji wong adoh neh. Sing ngaji wong adoh, wong Ponorogo neh. Ngoten. Ya iki lho wonge. Iki malam Minggu sesuk, malam Senin malih kula aturi rawuh benjing malam Senin kuwi teng Gendingan. Benjing malam Senin iki, Bu. Pirsa nggih. Monggo sami rawuh teng Gendingan sing insyaallah badhe kula damel nika pengembangan ngeten nggih. Sami rawuh dipun ajak rencang-rencangipun sedaya kemawon benjing malam Senin Legi teng Gendingan. Oh nek benjing enjing teng Tunggul Sari. Weh akeh timen lho ya. Kek wonge panggah kuwi ae. Samarku ngono. Ngapunten. Wonge kadang kala nek ngaji lho, wonge kok kuwi neh to ya. Wonge kok kuwi neh rapopo. Aja sampe waleh kalih kula lho, Bu. Samarku waleh kuwi ae wonge. Pokoke kula panjenengan monggo nek ngaji ngene iki nek iso terlalu nderek nggih. Derek kersane awake dhewe iki sambung nek donya, sambung nek akhirat. Dah men wong niki benjing nek donya penake kaya ngene. Teko pengajian di papak kopi. Papak apa to? Kopi apa to kuwi? Oh, teh, wis terus wae jajan. Ya Allah, kowe enake sangke penake padha merem-merem kabeh. Aku ngerti kok sing senden-senden iki lho, aku ngerti modele. Merem-merem ngene, ya Allah penake jan kaya surga nggih. Ya surga pemeneh becik nek swarga ya Allah. Pramila mukadimahe urip nek donya sregep ngaji. Pun muga leres-leres kula panjenengan iki dados tiyang sing slamet bejo donya akhirat. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Yassir lana umurana wa la tu'assir 'alaina min khairi umuri dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-istiqamah bi jami'il ibadah wa dzikrillah wa talabil ilmi wa 'amalihi wa ta'limihi fi kulli waqtin wa hin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sidil Fatihah. Alhamdulillah. Kira langkungipun yen pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.